Ngono ceramahmu nih aku kepingin tak unggah ke ring kayangan. Aku rapi somong gak ring kayangan. Ya rapi munggah ring kayangan leno pangin damu protol kerumuh tati rondo bosu rasu halu tenurung. Iki ngaji perang apa buatan ge? Iki ngaji dulu tutup ngaji perang apa buatan? Nah angku perang kesuwen ngaji perang buatan? Apa disingkatnya damai terus bar cepat perang apa damai? Iki orang hansi iki. Pas perang ana tentara barang nggak cekel ke piye? Ana apa-apa? Buatan apa-apa? Perang saiki? Apa benda iki mawon? Hei, perang wayang itu ada geberi biasanya dalam itu jadi tempelnya geber salto lah ini ada geberi kok, ada coplok ada ceblok, buatan apa-apa bagian jangan mayu, tindak lo di lagi Kenalami kula Bu. Sinten? Lho kula niki Supardi. Sing tak kenal mawon. Alhamdulillah dalu niki panjenengan sedaya saged sowan marak ngadiantara wonten dalemipun Bapak Sutarwi nggih, hormat sewu dintenipun Mbah Nasira. Pun sewu dina rak krasa nggih. La yakhruju ruhul mukminin ngendikane Kanjeng Nabi hatta yaro makanahu fil jannah. Dadi wong mukmin iku mboten badhe oncat, mboten badhe sedo sadurunge roh panggonane swarga. Dadi Mbah Nasirah nika pundhut mun sewu dinten niki berarti sampun wonten taman swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Turi ditandur
turi turi ditandur mak celeret boiro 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 kembangi opo turi turi ditandur putih dituturi dituturi besok bakal kemulan pakaian sing rupane putih iku wae nek uman nek uman jaman teng Aceh wonten sumani nika tsunami apa tsunami iya tsunami kok sumani res tsunami niku digawe kain kafan gak cukup. Kalau sih gak cukup dikali plastik, ije gak cukup, akhirnya dibigu. Sebab ora uman, turi-turi putih ditandur ing kebon agung. Kebon agung itu apa? Kuburan. Tisari di kuburan. Di kuburan ini. Putih gak? Sebelah SD. Tisari ini di dewe. Sebelah SD ini kok gak ada Tisari. Berarti Tisari ini dua kuburan dewe nggih. Nyuwun sewu nggih, wong jenengan senajan di kuburan dewe tak jaluk ampun do sombong nggih. Buat di kuburan terus ketake. Buat ketake iki dua kuburan bro. Senajan di kuburan nggih do sabar nggih. Aja do kesusu nggih. Tak jaluk sing rawuh niki sabar gentenan nggih. Ora sah selip-selipan nggih. Gentenan. Alhamdulillah ngeten niki lho kula seneng sangat Mas Fardi karo Mbak Daryati, Mas Mbak Ismawati kali Mas Jamari nggih. Hormat karo wong tuwa sing kados ngeten niki apa meneh seorang ibu pengorbanannya yang begitu luar biasa. Mulai saking wonten apa sering ngandut wong tua rekasane ngandut itu bahasane India meteng. Sing meteng nak cara Tisari wong lanang apa beda? Beda. Sing nyidam bapak napa ibu? Ibu. Jenengan ngertos nyidam? Nyidam itu kepinginan ning ora jelas. Usum duren jaluk pelem. Usum pelem jaluk rambutan. Usum rambutan jaluk randu nom. Usum randu jaluk mercon. Usum mercon kudu ngambung mayit. Dadi mboten jelas kok. Bareng ngoten pun wayahe nglairno. Sing nglairno iku bapak napa ibu? Ibu. Sing nglarani bapak napa ibu? Ibu. Wong nglairno toh nyawa. Kulo mboten kandhane wong aku tau dhewe nunggoni wong lairno kok. Jam 11 kok ana wong telepon. Mas, jenengan dalu niki anggur mboten ngaos mboten. Mboten job niki nggih aku diwarani. Aku ya serbanan. Bareng mangkat assalamualaikum mlebu omah bleng sepi ya. Pengajian kok sepi. Tengah wengi teratak-teratak ra ono. Sing ana wong lanang siji udud. Monggo Mas mlebet lho dikonek kamar. Anak kono malah ketemu wong ape lahiran. Karo wong siji dukun apa cara mriki? Mboten niku dukune tuwa. Kula ketemu dukun tuwa karo sing ape di bayi iku. Terus wong lanang ngoten monggo Mas Ilham kula pasrahke jenengan. Lho, pripun iki pasrah-pasrah? Ngajine teng pundi?
lho mboten ngaji kok Mas. Lho napa niki jenengan kok ngundang kula? Ngeten lho Mas, kula niku niki riyen nadar, dan mboten gadah putra, kula duwe anak, rawuh kenjenengan. Lah gandeng bojone kula niki ajeng lairke, jenengan tak rawuhno. Lho ngaji mboten nunggoni lahiran. Aku mlebu kamar wonge mentu tak celuk. Lah sampean teng pundi, Kang? Kula tak tenjawi. Lah napa? Udud. Kene kok nunggoni bojone udud. Ape pamitan mulai wong tamu undangan. Gak pamit mulai kene wedi. Sing dukun tuwa takok aku. Pripun, Ustaz? Tenang mawon, Mbah. Sing di bayi mau ngeceklan aku. Pripun Mas, ilang kula. Diomongi kok. Iki cerita perjuangan nih. Iki lo anaknya benerin Mbah Nasirah. Lo Bu Nasirah ngoten nggih. Nggih. Pun tenang maon dua. Aku muni tenang dia, aku dredeg dewe. Mosok aku ngene. Aku dhewe dredeg kok Mbak, mosok ngono. Aku memacu semangat. Tenang Mbak. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kula kedah pripun, Mbak? Sing dukun bayine dukun tuwa mau. Cara kene dukun bayi cara kene. Aku dak melu cangkem mawas. Nek bayi lho bayi itu memang kayaknya pasti kayak no juga deh mimik ada si orang ngono kuping gue lu terus apa rata umbe kudu umbe ya kono ya ngomong terus lu dukunya tua mau muni ngini mas mas ustaz bisa muni kono aku niki bukaan telu setengah mas aku kaget kok ada buka lu tutupnya kapan? Lu kalau diung tahun dulu, lu beri nek lahiran panjang ngebukaan barang apa nih gua? Lu setengah, enggak mbak, hari yang mana? Gang sedulur tangan nih nenek. Alhamdulillah mas, nih 6.5 bukaan nih. Enggak. Tunggu nih mas, aku yang dungo, baru dungo, dungo nih. Alhamdulillah mas, 7.25. Oh, kondungannya alhamdulillah mas, 9.5. Bang sebelum cekal meneh alhamdulillah mas, sedoso. Aku mending ini, lho mbah, nembe sedoso. Lho sedoso ini kupal kok mas. Kalau jebule 10 itu aku nembe sedoso. Batinku yang minter-minter lah, kok ben, kesannya pinter. Nembe sedoso, jebule boleh 10. Sedoso mas. Kono jagoan bayi lahir. Lahir. Bayi lahir. Suara cinta bu? Suara cinta? Nge suaraku masuk bayi semene mbok ora klenger piye bayi kok semene bayi semene ora ora ngono bayi semene langsung kawin dak ngono lahir kawin masuk bayi semene suwe bareng lahir jebule wah langsung di emplok nembuke di emplok nembuke terus mimi ini kalau bayi lahir yuk sing lahir yuk bengok-bengok meneh mas kalau ini pripun mas mbak tenang mohon mbak jangan maus ayat kursi mbak aku yang ngono mas kalau mbak kenapa gue salah apa gandulan kursi ini mulanya dihormat seperti ini Mbah Nasirah diagungkan seperti ini sebabnya apa? Jasa dengan demikian jasa ibu untuk mengingat Mbah Nasirah bersama Kalimo Soto.
Or artis. Mohon dicermati Yun Sewu Rikolo Bunasira ngelahirke Mas Supardi. Kemudian apa jenenge? Ngurus akta kelahiran. Jenenge Supardi bin Sutarwi napa Supardi bin Nasiro? Bin Nasirah napa bin Tarwi? Padahal orang melu meteng.
Pak Ane sing tok jeneng. Nomor loro lahir meneh Ismawati binti Nasirah napa Tarwi? Tarwi. Pak Ane sing tok jeneng. Sing rekoso ibune. Karena keikhlasan seorang ibu mboten namung Bu Nasirah termasuk jenengan. Dengan keikhlasannya akhirnya diangkat derajatnya Ibu Pertiwi. Bupati. Ibu kota. Hari ibu. Ibu jari. Pak Pratomo. Cuma untuk sisi Bapak Pocong. Ngono ae dudu watu dudu Gunung Raden Werkudara ana ndi papan turu aku turu mati aku turu bangke ana ndi papan turu ngaji iki dibu bangke acara iki sing warga sing ngono. Joneng ti sari ampu-ampu jenenge Werkudara wah aku disemplan teyel aku mlayu tekan Mataraman aku dijotos nen teyel tekan Langse jumotos nen teyel tekan Jagat jumotos nen teyel tekan Caca. Aduh, ada ni. Itu lebu kaya. Nak tak terus terus no aku rawurip. Wah, jadi opois. Bolok kurawa tak kon bentuk kabe. Ketemu karo Pandowo, santri santri Pandowo supaya mbubarke ngaji sewu dinane Mbah Nasirah. Sewu dinane Ibu Nasirah bengi iki ngajine supaya dibubari Kurawa tak ontake Kurawa. Kurawa kuwi wong kok sepi. Kurawa. Ayo wangi Kurawa. Kurawa sira dirame Kurawa. Makasih. Ojo ana kang kacicir kabeh padha maju goleki sing jenenge Pandhawa Raden Werkudara rangket bengi iki. We'll be right back.
Pandawa api omah api-api cete mas cahat lah kok ditutup ditutup gerbangnya kok gede nih iki balik apa terus upama terus aku iso mlebu ora kurawa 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 sampe jak drama saiki sampe ayo ini halus sampe halus terus banter nek banter ayo tak bongkar tembok depan
perang malah semaput sih. Kaki anu atas panitia ini jarak dicawi si gedebok tua babu tane angin raten wul wul ayo sempira kekuatan kita.